kedua keberadaan yang Anggi Malaysia ini Bapak Asma yang kapal kepada saya dengan janji Anda membayarkan uang 2.400.500 rupiah dan perhiasan emas lebih berharga. Saya terima nikah dan kawinnya Anggi Malaysia binti Bapak Sumatin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Kalian Mas Bagus Abdi Bogor Pantrianto satu lumati lumapa taala ingkang minasan guntam yutur gunang kasih pengajarin sedium bio binangakan ketarikan samanggar ing tingkat Viktoro sungguh kadang kalah mengangan kita percaya wiji ing alam padang percaya wiji pinangka pralamita bilih pinanganten kekali sampun madhep mantep maneh lonawa jumangkah pinanganten sekalian kapulwakani ingkang rama pinon saking Mandrawa katon abyor mobil-mobil katon bilih tiyang sepuh tansah jungkung kangge ingkang putra tumuju wonten ing reh kautaman ingkang ateges wani marang bebener wedi marang kanistan lan kadurat ing jengku sisagar bobot dibangge ngemu suraos sulapu mataila billah ger anak mas jumbuh kalian dewi Gusti arjalu pawanguna ala bisa jejeruk tiang kakung kedah tanggung jawab pariguna kaya nafkah lahir lan batin dumateng ingkang ingkang katemben patombo aja sakit ya nah sambil pegang jago masa kita bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik jago itu pegang tilus ser bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik dilang-dilangan mengerti pinanganten tumuli keparingan unjukan tirta wening utawi toya wening munjuk toya wening kaliyan operasi lan Mbak Anggi ing kalenggan menika sasampunipun ngucap ijab lan obi badhe lumebet wonten alamat Yogobraya sumungkem dumateng pepadane Rama ingkang kapurwakan panjenenganipun Bapak Sumarti. Duh Rama, Ibu, aku Abi Tresnanono adimu paripurna. Pinanganten kekalih sumungkem dumateng ingkang Rama nenggih panjenenganipun Bapak Gusti Harsono dene Ibu Nur dadi Sultan Sakinah lan Rama matur nuwun.